Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna lihtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahya. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min al-ladzina nahu kasiru. Allahumma inni dhulantu nafsi dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana maghfirata min 'indika innaka al-ghafurur rahim. Amma ba'du, ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in asrar al-baqi Dumateng para alim, para sakira, kubi ikhwan ingkang kula hormati usipun sahibul hajah. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita maturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring dhateng kula panjenengan sedaya pinten-pinten kanikmatan zahir maupun batin. Terutama nikmati mandran kuki berbagi Islam. Ikan insya Allah mukti-mukti dan dosakan pinaringan kehidupan, pinaringan kita kebahagiaan zahir dan kuki batin. Ajak pun kita pun ijabai Allahumma amin. Salawat ugi salam kita katakan datang pepulih Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita selalu dibaca-macam syafaat berpegang dengan kiamat. Kibuki sebagai pengamal fikir kita panjangkan sedaya pun akhoni umate ngerhaki syafaat Allahumma amin. Saterasipun ngengingi napa ingkang dipun aturaken setunggaling mangkobah kala wau. Menawi kula panjenengan kagungan hajat niku wasilah mari Kanjeng Syekh badhe dikabul penyuwune. Niki dawuh sing kaya niki nek kula panjenengan mirsani wonten setunggaling kitab Jawahirul Maani ngendikane ngene. Fa idza sa'altumullahu ta'ala fas'alu bi. Nalikane enten setunggaling tiyang nyuwun dumateng Allah, terus nyuwun kala wau kanthi wasilah maring ingsun ingsun Kanjeng Syekh, niku bakal diijabahi penyuwune. Niki sampun dipun anggap dawuh sing kaya niki merupakan sombong ampun. Sebabe napa? Sing kaya niku wau dijamin wonten Al-Qur'anul Karim. Qur'ane ngentikane kecuali oleh kula panjenengan diperintah wong sing do iman bertakwa niku ngalah oleh takwa wasilah. Ngentikane wonten Al-Qur'an Allah taala ngeten, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi alwasilata wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ingkang artosipun eling-eling wong akeh sing do ngaku iman padha wedi sira maring Gusti Allah kanthi oleh wedi ngalap wasilah. Tegese lantaran sejane namung ngarep Allah, apapun yang kita lakukan wong takwa niku nekane perintah perkara amal soleh niku maring Allah. Ning sing nganggo lantaran
niku ibaratnya kula panjenengan liwat maos pinten-pinten kalimat termasuk manakib. Bentuk oleh kula panjenengan takwa wau nekane perintah ning wasilah sebab Qur'ane wau waqtahu ilaihil wasilata. Kudu amri oleh ngalap nambah takwa kue kanti wasilah. Ibarat kula aturaken contoh wong wasilah kaya wong mek pelem, peleme dhuwur. Ora mungkin nyantuk kecuali nganggo gantar. Ibarat kula gambaraken gantar niki wasilah, tujuane pelem. Dados kita sing dimaksud ngalap peleme, tapi karena dhuwure niku nganggone gantar lan niku la wasilah. Sebab apa? Wasilah sing dipun maksud kula panjenengan dadosaken wujud mengantarkan penyuwun wasilah kula wau dipun tampi wonten ngersane Allah. Sehingga dengan syarat pesan dari Al-Qur'an wau oleh kula panjenengan ngalap wasilah niku wajahidu fi sabilihi. Podo temen. Nah, ing dalam oleh apa ngambat dalane dalane wong takwa. Karena oleh kula panjenengan perlu keterima oleh wasilae niku wau sing temen. Wajah itu maknane niku temen. Kaya sing pesan kula wau ya dari guru kita tentang masalah maos manakib dengan dasar ikhlas. Kabeh niat ibadah tapi wasilahe manakib bu anger ora lagi manakib nah malah ya apa kan kaya niku. Jadi jelasnya kita menghadap roh kita ke hadirat Allah yang kita lakukan yang kita amalkan. Nah yen wis kaya niku diniate ibadah lan wasilahe ning Kanjeng Syekh ibarate kula panjenengan wis siap sedaya wau diniate ingkang ikhlas melajeng sing boten kalah penting oleh kula panjenengan serius. Serius niku sing temen. Mulane enten nganggo wudu niku boten sebab dene bab ana wong sing ngomong kaya maca Quran wudu kaya sembahyang boten. Wudu niku bersiapkan rohani kita di dalam hal mengantarkan upaya dadi sebab oleh kula panjenengan wusul tekak sing disucekna roe. Nah nek kula panjenengan secara akal secara logika hubungannya apa masri rai kan koyo niku hubungannya apa masri tangan niku lah sesuci ing dalam masalah bab atas men persis saka atas cilik kaya wau. Nah, untuk yang disucikan bukan sebatas fisik, tapi justru rohnya. Jadi dengan cara berwudu, rohnya dia bebas dari semua hal-hal yang menjadikan hijab. Sebab sing pandi temone maha suci. Subhanallah. Niku. Langkah mana wis bandingane? Jadi rohnya harus dipersiapkan. Yen wis siap bersih maring lantaran wujude najis maupun dari hadas roe maring oleh kita ibadah maring Allah bebas dari semua penghalang hijab. Artinya bagaimana? Hudurul qalb, hadirnya hati ke hadirat Allah. Niku iso hasil. Pes koyok niku ditekani utawi dipun lampai memang angel boten segampang teori te. Sehingga karena angele wau nggo berbuat oleh bener-bener takwane sak bener-bener wong takwa. Ya niku kula panjenengan bener-bener ngalap katrima ibadah wau wasilah. Nah, mulane wau pun sifat Qur'ane waqtahu ilaihil wasilata. Wajah itu fisabilihi sing temen ing dalem ambahe dalan-dalan apa takwa. La'allakum tuflihun. Muga-muga napa sira itu kebegjan. Artinya berhasil. Qur'ane niku ngoten. Dadi nggo wong sak pangkat kita wong awam
keuntungan jaminan Quran sing kaya niku. Lung saiki wong syaraté manut dawuh Kanjeng Nabi ibaraté wong njaluk maring Allah niku mboten kenging atine kelalen tertutup. Primen panoleh keterima. Wong antara omongan karo roe mboten sami. Syariat tok wani ibadah, tapi atine nyatane ning dindi ora. Lah niki sing pun sebab boten dadak nawusule enten halangan. Jadi untuk sampai menjadikan kula panjenengan sami ibadah sing wau dipun jamin dening Gusti Allah la'allakum tuflihun, harus memenuhi syarat amalia dua unsur. Unsur syariat dan unsur hakikat yaitu roh. Jadi yen boten madhepe maring ati hudurul qalb boten saged. Mulane bener ngendikane Imam Ghazali, belajar dikir sing oleh kula panjenengan maksud sesuai perintah Quran lan juga diamalkan, dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penalkinan kepada para sahabat niku sangat prinsip. Boten perkara bahan-bahan, boten dolanan, perkara sing sangat pokok mendasar untuk menjadikan napa wujude liwusuli ibadi, untuk bisa nekakna oleh wong mau ibadah niku ngoten. Niku lha sing dipun maksud sehingga Imam Ghazali dawuh inna khassa fi hadhihi thariqati, satemene perkara sing spesifik khusus nang ilmu tarekat sing dirembak niku roh. Sing kedua-duanya perkara roh menjadikan usule wong terima ibadah syariat wis jelas. Disiplin ilmu niku cara segi ilmu namine syariat. Premen carane wong sembahyang, premen carane wong haji kabeh diatur. Ning kabeh sawise kaya niku dipun miliki ilmune niku wau ora cukup, tapi kudu pidhawuki nganggo rasa tegese roh. Niku tur Imam Ghazali ngomong niku. Dadi secara spesifik inna akhasa fi hadhihi thariqati bitta'alu, nganggo ilmu memang syarat apapun yang kita lakukan setiap orang untuk beramal harus berilmu. Kemudian sing nomor loro ora cukup bal bidau kita piro, artinya apa? Roh kita waktu ngomong kula panjenengan sowan ning ngersane Allah madhep niku wis madhep apa durung? Nata awale kula panjenengan supaya nyowanaken amale niku lasing menuti panjenengan Sultanul Aulia pun sebat ilmul batin yaitu ilmu ning thariqah untuk nata amaliyah syariat kita. Mulane ilmu niku naum aini, ilmu iku enten werni kali, ilmu zahir lan ilmu batin. Apa iku ilmu zahir? Ai jare Kanjeng saya ngendikane, ilmu zahir niku hujjatullah ta'ala li ibadihi, aturane Allah maring kawula. Apapun yang diatur oleh Allah lewat Al-Qur'an dan dawuh Kanjeng Nabi merupakan cara untuk orang melaksanakan ketaatan. Cara ilmu teng Qur'an niku nglakoni perintah ngedohi cegah, ngoten niku. Niku namine ilmu zahir. Sing nomor loro ilmu batin. Ilmu batin niku menurut Kanjeng Syekh ae sing dipun maksud ilmu batin ae ilmu nafi'un, ilmu sing manfaat. Ilmu manfaat niku dilakoni. Kaya niku namine nafi' li husuli ibadihi, gunekakna ing dalem oleh wong mau ibadah. Kaya niku. Mulane besok banyak orang getun, gelak. Sebab apa? Sebab oleh ibadah asal-asalan. Kaya niku. Sehingga kadang-kadang diobral wong ngomong pokoke wis tak lakone diterima apa ora urusane Allah niku mboten kenging ngomong kaya niku teorine men diterima apa ora niku enten kok
Lah niku yang pun sebab ilmu batin. Jadi nek kula panjenengan iso dadi sebab ngrasakna oleh kula pan ibadah. Wow, menurut Imam Ghazali bal bidzauqi dengan ruhnya bagaimana waktu kita ngamal. Contoh, nek kula panjenengan mulai takbiratul ihram. Niku wis diniati siati niat nyusun salat isya patang rakaat. Makmum po dhewekan apa imam karena Allah. Krentege waktu maca takbiratul ihram itu merupakan wajib. Boten lisane tok. Mulane ada satu pekerjaan fisik, lisan. Ada pekerjaan tenaga ngolangane obahe maring awak. Nomor loro, nomor telune ana pegawen bangsa roh. Apa wujudnya kecuali ikhlas? Hudurul khusyuk, hudurul qalb, hadirnya hati menghadap sesuai dengan bacaan dalam surat waktu sholat dalam doa iftitah. Ini wajah itu sak temane kula madhep datang panjenengan. Jadi yang gambarannya wong sembahyang kok sing demo-demo duit niku madhepe ning duit tarane. Lah seniki koreksi niku mboten perkara remeh niku. Mboten kenging diremehna. Sebab siapapun yang amal kalau tidak sesuai dengan perintah Allah mboten bakal sebab wis dadi baku wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Quran niku. Orang perintah sapa ingsun Allah maring sira oleh ibadah nglakone perintah ngedoi cegah illa oleh nglakone ibadah liya'budullaha nyebaning Allah mukhlishin. Ikhlas. Ikhlas niku dudu cangkeme omongane. Ikhlas niku pegawane ngati roh. Beda yen oleh Gusti Allah dawa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Orang gawe insun Allah ing jin lan manusia kejaba ibadah. Ibadah niku syariah. Tegese nekane perintah ngatei cegah. Para ulama ahli tafsir niku maringi pengertosan sing disane ibadah niku imtithalul awamir wa ijtinabun nawahihi. Melakoni perintah ngedoi cegah larangan. Nah, dene ayat mangkene iki yang kedua kula waos utawi kula maca niku bentuk amalia batin. Nah niku wau loro-lorone kudu dilakoni kabeh. Ora coba mung syariat lah primen sarane lah niku ngaji ilmu niku ngoten. Dene kok bisa ngrasakna. Apa yang kula panjenengan wis bisa ngrasakna oleh ngamal nglakonane ibadah maring Gusti Allah. Niku baca sebab dadi sebabe oleh kula panjenengan memahami. Ya. Memahami oleh kula panjenengan bagaimana kita oleh ngamal diterima apa ora. Tapi sementara kan buru-buru terima. Malah kadang-kadang menawa wis masa bodoh wae. Kok tak lakoni lah niku. Sing oleh kula panjenengan kadang-kadang terjebak oleh bisikan setan yang akhirnya menjadikan nopo kecewa. Wah niku mila wonten mriki perlu nopo sing kula aturaken sesuai dengan watak sifat dari Sultanul Aulia kula wau merupakan jaminan bagi kula panjenengan nindakaken amalia ibadah merupakan jaminan Al-Qur'an. Baik yang menyangkut masalah nopo mawon yang kula panjenengan diniati oleh wasilah niku tauhid aja rusak. Yang penting niku. Jadi kula gambarakan ibarat tujuan maring Allah tetap. Kaya niku dene wasilah niku pelantara ya ibaratnya gantara ibarat kompamet pelem. Tujuannya kabeh pelem. Nah, milo walaupun kaya nopo ya kula panjenengan tetap manusia sing arane wong sak pangkat kita awam ya perintah Al-Qur'an bukan takwa sak bener-bener takwa tapi kira-kira kelangan
iman karo kehilangan dosa juta kira-kira sampai lu gelandi. Nyombokan iman hilang. Kue kira-kira karo perasaan duit sejuta hilang, kue gelapundi. Neko. Kue beli dirasa kena, beli kepikir-kepikir acak nih kue lho. Oh, apa mana kaya seperti kita. Wis kaya niku mari ngopnap pengajian mboten tayang ngung niku mubale. Apa ida tundang maneh ya sing rame. Ya kuwi anane. Ya wis apa. Niku. Sing ringokna ya kaya kowe maneh. Ayo terpaksa ilmu kaya ki pahit mrene iki. Gua apa ora mati yo. Niki setan saged koyok niku. Mulane berhati-hati. Jebakan-jebakan yang membahayakan bagi kula panjenengan mumpung isih ana kesempatan wong sing elingna isih berusaha untuk memperbaiki dereng terlambat. Mugi-mugi Allah paring inayah hidayah Allahumma amin. Allahu akbar wa mitorik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala nabi.